Kembali lagi di channel saya, di channelnya Ilham Galus. Selamat kunjungi channel nyong dawe. Aja kelalen subscribe, nek ora gelem barang makali. Gratis iki gratis. Seneng ora seneng kudu subscribe. Sugat lagi. Tunggu langgili di parki cakla cikli. Banyu iki adus. Wah, banyu kok. Togele iki mlodos baket wingi. Nah, iya kene bandara ke priwe sih ya? Iki padha apa? Ampe bae kudune. Bahas togel biasa. Gaya jelas lah gagal ya kan jurun. Apa iya? Iya iya. Tapi kayak kulit kok. Mau disit? Kayak kulit apa gie? Di belakangan gie. Hah? Oh lumayan. Ngopi harus udut. Tuh. Cari ngapa kayak? Kecilik. Kura-kura kayak kaya. Parah nih gie. Eh, kocil. Ini apa kowe kok? Ngapa jane takon-takon? Kepo lu. Ora bocil kowe. Santai bae ngapa li ngomong? Pites mana nanya kowe. Lah kowe ngapa Mas dandanan kayak kowe kaya mau gemblung lho. Lambene kowe. Mucu-mucu kaya kutang iki kowe. Cah. Ana ya wong kaya kae ujarku wis punah. Hah? Ngapa kang? Yasinan. Matane ra weru apa, nggih. Ngari iki ku. Ngari tau ning apa ya? Ning Yasinan. Oh, ngari ke Yasinan lah. Dong ngerti takon lah. Piye wis sih? Kira dia ngomong ning apa ki? Kowe gua tak kowe engko. Ada nyong. Iya, ke Bali. Dene temen kira ini kok. Nomor satu ini kasih bus mah baik. Ngawu gua suket ki. Gua lah. Oh, apa ngari ke wong ya? Walah, bocah iki maning. Yul, yul lagi ngapa kok ngono? Ngapa-ngapa ala? Ora kaya cocok ta kaya salah 88 tuh pedes banget nang kuping. Ya kuyut yul iki kudu ya. Nanang iki. Hah? Balasane kowe. Oh alah, kuwi ya tuh tok lho kaya kae. Kerjani nang wong ayane ya gelem bae kok. Main pati ya, pemandangannya jan indah banget kok. Andai ke jan abang putih kene kaya nyung kabeh. Jelas nyung nih bojo sewidak sih. Huh? Kan ledes belakangan nih. Nah, kayak gini cara nih ngerjani mau bayi gena kayak namu mancing yang ada kayak bentong yang nanyong kayak kayak bucah kayak tekan nyong kayak bentong sekurup-kurup ya wis kayak jelas remuk sih nanyong. Bocah irang. Apa jane? Ning apa kok? Ora ngro apa ya mancing. Hah? Ya mancing lah. Mancing apa kuwi nang kono? Mancing Bangladesh. Mancing iwak, Jon. Padu temen kok, dolane kok. Jelas kene. Wong Bangladesh tekan ngene ngene ya. Mus, mabur jelas. Pengore. Gue diblok gue. Diblok kono, diblok teh. Woi, metu. Wari wae. Mikir. Sore-sore, aduh serang pagi. Ini ceroyo-royo, kayak randa nak teluk. Aduh lah,
mikir sih ora. Ana opung ya. Pentong bae nang nyong. Seger ge. Enak kok kayak kocak, enak kayak pol, jadi kayak enak kota kutek kutek. enak banget kok, wisan lah, adem banget kok, kayak nang Prancis, entir, kandukan, grepol lagi ya jelasinnya, kayak ya. Kayak pangeran kok, pampan dalam wanita ya bisa kayak orang gembungnya sih mau balang nih nyong kayak saatnya balas dendam bukan duka kenangan mau ya bisa hujan gerimis aja